Kulon Nusa. Simbah, ngaturke tekan kene wae yo. Mengko, nek tekan ngomah, dadi gebuk bapakmu, Simbah. Mbah, ya apa-apa kok, Nita wis wani. Matur nuwun yo, Mbah. Wis diajak dolan nang Ambayawa. Wis ditumbaske jajan. Hamtra, sesuk dolan maneh yo. Mbah, hati-hati yo, Mbah. Iya, pamit sih, Simbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Tole nembe dandan. Loh, berarti Mas Tole ra bobo dong? Ya ora bobo, Mak. Lah iki nyawane tak gowo. Astagfirullahalazim. Berarti aku omong-omongan karo Yamat. Mayat, Mak. Wis balik sira. Lah ndi Mbah De? Mbah De wis balik ya. Wedi dipentong ayah. Ngerti wae ya tak gebuk. Piye, enak ra nang Barawa? Enak ya. Pemandangannya apik. Akeh sawah. Hihi. Ana danau gede banget. Jenenge Rawa Pening. Rawa Pening, Tra. He. Nah, kuliah. Malum ya cili ya. Dahlah, ya wis, kono ngaso. Sesuk dolan maneh karo Mbah De. Manuk, Nita bebasnya ya. Iya, De Nitra. Mas Tole, tangi eh. Mas, biar rasane wis sehat rung. Abape mambu, Mas. Loh, aku wis urip maneh ki. Wis. Piye? Kepenara? Wah! Eh, Mat. Loh, kae Mamat kenapa, Sri? Wis penak sih. Mong iki sirahku kok agak abot ya. Oh, lapan. Ola ikincen. Hei, Mas Tole. Medun, nera tak gebuk menceng, Mat. Mas Tole, kenapa kok bengkel? Masuk angin, Mat. Wingu dan danan. Oh, kawus. Hei, Mat. Lho, Nitra dino? Mau metu, Bos. Lho, jarine arek turu kayak bocah. Oh, malah nang kono. Hei, Tra, wes eh. Ben ya, Ben, aja halangi aku. Di, sapa sing ngalang-alangi? Hei, Tra. Kui melas wite, mengko lecet rubuh. Heh, tak kira melas karo aku. Dalah. Kae kan, wite lecet, siro sih disodong-sodong. Lah? Wes, rono dolan?
Ih, ayam macam apa kau? Ngapa balik mana? Ya, saya sunjuk po rapot ya, nang sekoyan. Rapotnya siapa? Rapotnya manuk. Ya rapotku lah ya, piye sih? Walah, iya, jam piro? Jam 10 ya. Ayah bisa ora ya? Ayah kan arep lunga ora. Ayo, penting rapote Nita, apa kerja? Kerja lah. Ayah. Tuh, sarap nanti, Mat? Lah, pas to arep nanti? Lambo. Heh, bareng. Nah, Dini Trabai, ayo. Aku mau ngisi bensin ki, mentek aku. Ya wis, masik. Tak balik sik. Waduh, Mbah, piye sih? Hahaha, silah kule, waduh, benjot ki. Hei ya, rem koblong, awas, ya. Waduh, bokongku lagi ambeien jadi sundul. Ya, ya. Apa? Ambeiennya pecah. Wah. Mas Tole, suwi temen sing ngisi sih. Ngelak banget po, Mas. Embo ki? Kok suwe temen yo? Bu Marco, Bu. Iki bensinnya sih normal kan? Ya normal. Lah piye? Kok ket mau ngisi kok ora kebak-kebak? Iya po. Lo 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 lo. Sira ki piye? Lah krane rung diputer piye kok ngisi lele? Walah Bu, kudu diputer to. Iyalah, jan. Haha, maklum Bu. Ibu wae yo. Mah, pokoknya ayah. Mana wae yo? Kan ayah kerja. Mah, pokoknya ya. Pokoknya, nih ya ayah, Nita mau sekolah, titik. Ya kan wis lulus, juara sekolah. Oh iya, ding. Pokoknya nih ya ayah, Nita mau mulih, titik. Kan ayah kerja, Tra. Ben oleh duit, mengko go tuba jajan. Mah, Nita mau jajan. Alah, kaya sak kulkas jajanmu kabeh, Tra. Haha, kaya kan jajan wingi. Ibu ayo, nih ramano. Mah, mah, kudu ayah. Eh, arep nanti? Mah, kudu ayah pokoknya. Alah, Jan, jauh rapot kok ngene temen jauh lah. Sayur, sayur, sayur. Eh, Dek Nitra, arep belanja sayur. Eh, eh, Dek Nitra, eh, arep dikon nanti, eh, gerobakku. Dek Nitra, hei! Oh, pancen! Malah ditemang sangki jembatan. Eh, piye iki? Eh, Dek Nitra. Arep ngirim paket, po? Eh, Dek Nitra? Eh, iki mah dunia piye iki? Aduh! Barja namu ki, hei! Kelakuane sopo jajal iki? Lah aku njuk lewat endi iki? Lho? Sopo sing nandur wit nang tengah dalan? Niki opo, Pak? Idih, kurang kerjaan banget. Lewat ngendi iki, Pak? Mabur. Opo heh, Dek Nitra? Aku wis ngalah pindah rene lho. Wis arep dadak tawuran maneh, Po? Aku wis kalah, heh. Kiki, aku wis nyerah. Dek Nitra, aku wis kalah. Dek Nitra, eh. Bocah, Masya Allah. Kayak kenapa toh jane, eh. Heh, ngampunten, Mbah. Kula di smackdown Dek Nitra wau. Nyun sewu nggih. Nitra ndiyang. Ngamuk kae gara-gara rapot. Lah kenapa? Kan njuk rapot, tapi kan aku esok kerja. Bukan njuk rapot dina setu, Mbah.
Heh, iya po? Iya, kan nang undangan dina setu emang. Halah, Yung, ya nek setu aku bisa lah. Arep nanti, Mbah. Gulai Nitra. Melu, Mbah. Loh, Buning nanggung? Ana apa, Bu? Hei, Mbah, rene cepet dolokke Nitra kae. Waduh, ngopo maneh kae bocah? Nitra, heh. Heh, lah sekolahnya nanti, Bu? Heh, iya, Buning. Lah sekolahnya nanti iki? Takon Nitra jajal. Tra, sekolahnya mbok apake? Tabuang aduh, kawus. Tra, heh, ngawur.